Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Iki dulur posisi neng Sumberempi sing manggon neng Kelurahan Betet, Kota Madya, Kediri, Jawa Timur. Iki posisinya neng tengah sawah lur tapi. Nah. Iki ne persawahan tapi ini persawahan tok. Tapi kan sumbere lur. Assalamualaikum. Tapi dalane nganu lur, apa lunyu. Enggak, dalane lunyu lur. Iki sumbere kok kono lur. Nah kene iki sumbere ya ta. Airnya jur nih lur. Tuh, sampean sawangan. Banyunya jernih tenan lur. Wah, luar biasa kok ini pegunungan ya. Airnya jernih. Iki lokasinya neng anu lur, neng tengah sawah. Iki pohon-pohonnya ya rindang lur, pehiyup nih kene. Ya alhamdulillah cek lestari iki nganu nih. Gone ya ta. Ya. Iki sumbernya teko kono lur, miline kok kono. Nah, teko kono arah mata airnya teko kono. Ketoke pecah dadi iki enek bercabang lur. Sitoke teko kono, nah sing sitoke teko kono. Dadi tempuk ning kene. Dua arah mata air, tempuk dadi sitok akhirnya milih rene. Tapi aku dalane sing arepe rono ge enek lur. Megur iso ning jegur tok tapi. Iki wae yo lumayan enak ya nih cilik-cilik tapi. Lho, tapi dalane lo ekstrim lur, dalane lunyu ae. Oh. Akses dalane megur nganu lur. Cukup sepeda motor lan sepeda pancal utawa mlaku. Iki nak mobil gak iso masuk ning lokasi iki. Lokasine gak iso dilewati kendaraan roda papat gak bisa. Isone sepeda motor, sepeda pancal utawa mlaku iki areane ning tengah sawah. Yes, ngono ya lur. Jangan lupa tinggalkan jejak lewat like, share, follow, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya.